Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang kosimu lan kebagi opo al mutasilu domir mutasil ila marfu'in maring domir mutasil kang dirofa'ake wa mangsubin lan domir mutasil kang dinasupake wa majrurin lan domir mutasil kang dijirake. Fal marfu'u mongko utawi domir mutasil kang dirofa'ake iku nakwu doroftu. Umpamane contoh lapat doroftu. Doroftu mukul sopo ingsun, wadorobna lan mukul sopo kita, wadoropti lan mukul sopo siro wadon, wadorofta lan mukul sopo siro lanang, wadoroftuma lan mukul sopo siro luru, wadoroftum lan mukul sopo siro kabe wong lanang, wadoroftuna lan mukul sopo siro wadon akeh. Waduruba lan mukul sopo wong lanang siji, waduruba lan mukul sopo wong lanang loro, wadurobu lan mukul sopo piro-piro wong lanang akeh, wadurubat lan mukul sopo wong wadon siji, wadurubata lan mukul sopo wong wadon loro, wadurubna lan mukul sopo piro-piro wong wadon akeh. Wal mangsubu utawi domir mutasil kang dinasupake iku nakwu akromani. Umpamane contoh lapat akroma mulyaake sopo Zaid ni ing ingsun, wa akroma lan mulyaake sopo Zaid na ing kita, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid ka ing sira lanang, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid ki ing sira wadon, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid kuma ing sira loro, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid kum ing sira kabeh wong lanang akeh, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid kuna ing sira kabeh wong wadon, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid hu ing wong lanang, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid ha ing wong wadon, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid huma ing wong loro, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid hum ing pira-pira wong lanang akeh, wa akroma lan mulyaake sapa Zaid huna ing pira-pira wong wadon akeh. Wal majruru utawi domir mutasil kang dijirake iku kal mangsubi kaya domir mutasil kang dinasupake illa anahu angin sak temene majrur itu isine domir mutasil kang dijirake iku dakola manjing alaihi ing atase majrur apa amilul jari amil kang ngejirake nakwu marobi. Umpamane contoh lapat maro lewatan sopo Zaid bi ketemu kelawan ingsun, wa maro lan lewatan sopo Zaid bina ketemu kelawan kita, ila akhirihi maring akhire majrur. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.